Kyai Cundramani ora tinjung akhirat. Aja tundang Begawan Durna. Iki mereka nanti Antasena sing nyala. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani jotos Durna bapakku. Wani wae. Wah, bating Werkudara. Ayo didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Ayo didunke. Werkudara. Piye Setyaki? Lara ora? Mboten. Ya wis. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara, Setyaki pateni. Setyaki doyak karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek Majrik Setyaki mati aku ora trima. Nek ora trima terus? Aku njotosi wong sing dadi tuk sumbering perkara nganti dadi jalaran Majrik Setyaki tekaning pati. Maksudsu? Maksud lu? Aku. Sampeyan ki pendhita. Kok dadi sampeyan ora golek dalan sing padhang ning malah sampeyan bujuki bapak supaya njotosi Majrik Setyaki gedene matine Majrik Setyaki. Nek nganti bapak matine Majrik Setyaki Siwa Dwarawati ora trima kengko kriwikan dadi grojokan geguyun dadi tangisan. Kabeh mau sumberi saka sapa? Antasena ora maju-maju. Wegah Antasena ora maju-maju. Aku takon karo kowe sumbere sapa? Antasena. Sumbere sapa? Malah nangis. Werkudara! Help me! Werkudara! Antasena Werkudara! Setyaki Werkudara! Marai kesel. Antasena Setyaki Gatotkaca. Modar luweh. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Buanting bet modar luweh. Keseron ora bapak mau limbanting nek mati tenan. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidine rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sokalima jagat paesaning Bathara Wayaktra jagat Yayi. Mbok menawi wonten pigatos Bapa Penemban Durna tumuli sowan wonten negari ing Ngamarta langkung sae katimbalana menapa pigatosipun menapa saking karsanipun pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu ing Ngastina. Koko Prabu kula aturi pinarak ingkang langkung sekeca Yayi kasinggihan. Bapa Penemban Sarawa Paduka Bapa ing Sokalima ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Bapa Penemban Durna ing Sokalima. Bapa Penemban semban kula ing Sokalima, Bapa Penemban Kumbayana. Astaka swala sila berdaba. Suwaru gembol sumerante apa. Kula nuwun inggih, Nger. Sampun kula tampi asung paseganipun anak Prabu Ngamarta, akarya bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Sokalima. Namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngamarta, Nger. Anak Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Bapa Penemban
Mboten langkung kasekcakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika. Anak Prabu Puntadewa. Bapa Penemban Durna katuran karahajan rawuhipun Bapa Penemban. Oh, gondhok bleguduk. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, mekaten Penemban. Oh, inggih, nggih. Tansah pinayunganing kawidadanan ing sambi kula sowanipun ing Bapa wonten negari Ngamarta, nggih. Ampun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula. Ngersanipun paduka anak Prabu Indrawati. Kula tampi karo bombong raos sing manam mboten langkung kasekcakno anggen jengandika lenggah. Kula sampun boten kirang prayogi, nggih. Anggen kula ngabatur kersanipun anak Prabu Puntadewa. Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katuro Durna bapakku. Anak anu nganindita. Bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Werkudara Bratasena. Tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ya Sena. Ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Cah Bagus. Ndak gegem dadekake jimat. Prayogakno nggon melenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning Bapak ana ing negara Ngamarta. 3 dina kepungkur kowe tak wenehi banyu suci Perwitasari. Yo. Apa wis tak gunake? Yo wis. Merga kuwi kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Manjing suruping pati. Aja nganti sembrono nggonmu menehake kawruh mau marang sak dingah wong merga yen to wong sing tok wenehi kawruh mau kantabetan rasa angkara murka. Wekasan kawruh mau mung bakal mobar jagat saisine. Ning yen mau duwe rasa becik, atine apik, bebudene ya becik. Mbok wenehi kawruh mau bakal mbabar katentremaning jagat raya. Werkudara. Durna bapakku ngestukake dawuh. Prayogakno nggonmu lenggah. Kaya wis ora kepenak Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Anakku murid sing bagus dhewe Janaka. Pangestune Bapak Tampanana ya Janaka. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Piye Sembadra apik-apik wae to? Pangestunipun Bapa Durna tansah pinayunganing kesarasan. Syukur. Sri Kandi inggih. Pinaringan waras Bapa Penemban. Manuhara tasih pinaringan waras. Larasati Sedaya pinaringan kesarasan. Sing jelas sing endi? Mboten wonten. Syukur. Sing jeneng bojo kuwi apike ditresnani ya Janaka. Inggih. Kudu adil lahir lan batine aja mbanci timban siladan. Boten Penemban. Mergo mengko dadine ora apik. Inggih ngestaken dawuh. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nek kula sedewa tak tampa. Pangestuku Tampanana ya kembar. Kula pun dinggo jimat paripe. Lho nggih, kula pun dinggo jimat paripe Bapa Penemban. Kok isih ana panitia siji sing rambageke iki. Setyaki Wonten timbalan. kok ora mbageke Begawan Durna Mangke kemawon babar pisan wonten ing Jawi. ning jaba ngopo? Mangke menika perkawis kula. Heeh, wis ora apa-apa. Ora apa-apa Setyaki kok ora mbageke aku ora apa-apa. Nek pancen nggonmu karo gething karo aku nganti tekan lahir batin, nganti ana wong tuwa teka ning negara Ngamarta kowe tanpa mbageke tanpa segu, kowe tanpa mbageke karo Begawan Durna ora apa-apa. Wong ki mung kari unduh-unduhane. Wong nandur bakal ngunduh. Sapa sing ora mbageke ora ngerti tata krama karo wong tuwa, bakal entuk welaking dewa. Setyaki Wonten timbalan. aja nganti gawiku cemas maning nata ing Ndrawati mbagekno sing apik-apik. Begawan Durna sami harja rawuhipun. Slamet Setyaki. Syukur. Lho. Kok ora penak to? Mbok yo ngaturake sembah sungkem ngono lho. Sembah sungkem kula kunjuk. Ngono ra gawe pareming atiku. Pangestuku Tampanana Setyaki. Kula tampi dawa sami-sami. Syukur. Tentrem atiku nek kaya ngene iki. Komplit kabeh panitia padha mbagekake. Bapa Penemban Durna wonten dawuh Ger. Wonten wigatos menapa dene jengandika kepareng rawuh. Menapa saking keperluanipun Bapa Penemban Durna piyambak menapa dipun utus dening Kaka Prabu Duryudana ing Ngastina. Menika ngaten nggih, Ger. Kemarin kula badhe mundhak kusa paduka anak Prabu Puntadewa. 1000 lepat diagung pangaksami.
Menawi telepate ngaturipun ing Bapak ing Sukalima kepareng manggul birna sih samudra pangaksami. Menika istripun ngaten. Sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana lan mugi andados ing kawuningan. Sampun wonten 3 candra etang kelengganing kok dinten sak mangke menika. Negari Ngastina menika kados nampi pegebluk. Negari Ngastina menika kados nganti welaing Jawata. Negari Ngastina nampi welaing Jawata kasinggihan nggih. Kathah para kawula enjing sakit sonten tetiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sedaya tetanduran tanen tuwa ingkang dipun tandur wonten negari Ngastina menika sami anggagangaken boten saged tukul angrembaka. Toya-toya sendang sami asat. Mongko ketiban ketiga ngerak angagak-agak ingkang satemah negari Ngastina menika kirang toya kirang boga. Bekasan damel cintranganipun para kawula sak negari Ngastina. Dereng ngantos dumugi semanten anggenipun nampi lelampahan dumadakan katrak inggih menika sak kathahing sesakit ingkang tumanduk dhateng sangganing para kawula. Mila mboten ana maneh menawi negari Ngastina menika kawulanipun kathah ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Inggih Bapa Panembahan. Oh inggih nggih, panjenengan menawi rawuh wonten negari Ngastina mriksani kawontenan negari Ngastina menika kula nuwun sewu ngelus dada, ngelus dada. Kula piyambak boten mentala nyumurupi dhateng kawontenan negari Ngastina. Kathah para among tani ingkang boten saged panen bekasan kekirangan boga, tumunten nandhang sakit. Sasampunipun enjing sakit boten saged dipun tulung sonten tentu pecah. Sampun kathah pinten-pinten kawula negari Ngastina ingkang dados korban dumados ing pagebluk ing manduk wonten negari Ngastina. Mekaten Panembahan. Nggih nggih. Kula piyambak boten mentala kok nyumurupi dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika. Kula piyambak boten mentala. Mergi kawula menika nuwun sewu enjing nyambut damel sonten boten menapa-menapa menika pecah. Monggo boten mawi sakit. Wonten ingkang enjing budal wonten ing sawah ngluku garu lukunipun wonten ing pesawahan. Sonten monggo boten wonten menapa-menapa namung radi masuk angin ngaten terus pecah. Menapa boten mengerikan. Kawontenan kados mekaten menika kathah nggih kathah. Bakul enjing dodolanipun laris. Mboten kanthi kanyono-nyono, namung klilipen kok pecah. Lho, namung klilipen Bapak. Iki klilipen watu sak trek. Dumadakan pecah. Menika marambah makaping-kaping. Wah, mboten namung para among tani najan sedaya para nayaka ugi ngaten. Nayaka ugi kok kathah ingkang kondur saking kewajibanipun. Minangka dados nayakaning praja, mboten nganti kanyono-nyono. Enjing wangsul wonten griya, sonten sakit, enjingipun pecah. Pokokipun mboten ngantos ngangge petangan dina. Enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah, enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah. Kanten menika wongsal wangsul. Ngantos kula menika bingung bidhalaken jenazah menika ngantos bingung. Nggih. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh kaliyan kula, Bapak Durna, panjenengan menika dados pujanganing praja ing Ngastina. Kula aturi manekung dhateng panguwasaning dewa. Nyuwun ngersanipun dewa supados paring wengan. Kados pun dicalanipun supados negari Ngastina menika waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Tumunten wonten ing dinten Sukra Kasih. Sukra Kasih. Malem jemuah kliwon. Inggih, ingkang kepengker kula minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Kula minggah wonten ing sanggar pamujan manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nampi menganing dewa. Nalika semanten wonten dewa ingkang mudhun merpeki dhateng jasad kula. Tuwin paring dawuh, "Ong ilahing Begawan Durna, negara Ngastina isa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, yen to kudu disranani wujude ya kowe ingkang winastan Gandhik Malela Watu Cani." Gandhik Malela Watu Cani. Inggih, tumunten kula jugar saking tapa. Pungun-pungun amargi kula piyambak boten mangertos wonten pundi dunungipun Gandhik Malela Watu Cani. Kathah rencang-rencang Brahmana Pendhita Resi ingkang kula suwuni priksa wonten pundi dunungipun Gandhik Malela Watu Cani menika kala wau. Ewadene sami boten mangertos, bingung raos ing manah kula. Tumunten kula emut. Kula kemutan. Bila kula menika nggadahi putra siswa inggih menika para Pandhawa. Boten kok pendhawanipun. Nanging Pandhawa menika sinanding dening setunggiling Nalendra ingkang panci lantip panggraitane turta pinter dasare titis dewa. Mboten saged kejawi namung sinuwun Prabu Dwarawati.
kawuning ngono. Niki wau janjane kula mboten bidhal saking Pertapan Sukalima, nanging kula bidhal saking negari Ndarawati awit saking Pertapan Sukalima kula jumujuk wonten ing negari Ndarawati. Nitebis jalur 1A. Dumugi Ndarawati lah kok suwung. Mboten wonten nata Ndarawati ngendikanipun bidhal utawi sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul wonten ing Sukalima. Tumuli kula bidhal dhateng negari Ngamarta. Oh, syukur-syukur, Nger. Wonten mriki pinanggihan Sina Prabu Ndarawati. Samangke kula badhe wonten perlu wonten Sukalima ing penggalih paduka anak Prabu maringa wedal sawetawis. Anggen kula badhe sak pejagong lan nata ing Ndarawati. Inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Menawi dipun parangaken, Nger. Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Bapa Penemban Durna mboten betah kalian para Pandhawa. Namung betah kalian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Betah kalian kula. Inggih kasinggihan menapa Koko Prabu. Menapa dipun keparengaken sawetawis kula radi majeng anggen kula ngabiyantara. Kula borongaken Purbawasana nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Bapa Durna wonten wigatos menapa kaliyan ingkang putra ing Ndarawati? Oh, ngaten, Nger. Sampun kathah-kathah anggen kula munjuk atur. Mestinipun anak Prabu Ndarawati mboten badhe kekilapan menapa sampun aturaken saripun anak Prabu Puntadewa babagan inggih menika ingkang winastan Gandhik Malela Watucani. Gandhik Malela Watucani menika dados sarana waluyanipun negari Ngastina ing Ketaman Pegebluk. Monggo kula sampun nyuwun pirsa dhateng pinten-pinten pandhita Resi Winasih Sewa Sugata. Ewadene boten saged ngaturaken wonten pidunungipun Gandhik Malela Watucani. Tumuli kula engkes dhateng paduka anak Prabu Ndarawati. Sinuwun. Mugi paduka kepareng nglenggahi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu. Dewa ingkang tukang nandum kabagyan, dewa ingkang ngandum katentreman. Wonten Sukalima ing penggalih paduka anak Prabu Ndarawati paringa damar dhateng bapa ing Sukalima. Paringa pepadang dhateng kula. Wonten pundi jenengipun wujudipun Gandhik Malela Watucani menika sinuwun? Bawa Duna, wonten dawuh. Estunipun menika kala wau anggen kula sowan ngabiyantara sampun Nyai Prabu Darmaji. Menika ugi ngrembak perkawis sangenipun Nyai Prabu badhe ambangun Prabasuyasa inggih Prabayeksa. Monggo sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu, menika dados syarat srana para Pandhawa anggenipun badhe mbangun Prabasuyasa inggih Prabayeksa. Mila kula nyuwun pangapunten menawi kersa lho, menawi kersa Bapa Durna klaturi ngalah sawetawis. Mangke menawi sampun purna para Pandhawa anggenipun mbangun Prabasuyasa inggih Prabayeksa. Tumuli Gandhik Malela Watucani kula aturaken wonten negari Ngastina. Mangke riyen to? Mangke riyen. Syarat menika kagem sarana supados para kawula menika mboten ketaman pegebluk tegesipun para kawula menika mboten dados korban lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngastina. Menawi namung bangun menika lak sagedipun kengsel. Tegesipun sagedipun undur wekdalipun. Upami bangun sak menika menawi syarat menika kedadipun betahaken kangge panggesanganipun tiyang kathah. Lak langkung wigati kangge panggesanganipun tiyang kathah to, Nger. Gandhik Malela Watucani kula boyong rumiyin wonten negari Ngastina, mangke menawi Ngastina menika sampun padhang. Tumuli kula kandharaken wonten sanipun anak Prabu Puntadewa. Lah, samenika kula nyuwun keterangan. Gandhik Malela Watucani menika kula nuwun sewu, papanipun wonten pundi? Nuwun sewu. Nadyan kula mangertos nanging kula mboten badhe munjuk atur. Lho, sebabipun menapa? Sebabipun menika badhe kinarya sarana syarat Nyai Prabu anggenipun badhe bangun Prabasuyasa. Mangke piye to? Menika nyawa lho, Nger. Menika nyawa. Nyawanipun tiang-tiang Ngastina. Nyawanipun tiang-tiang kawula sak negari Ngastina minggahing para nayaka lan punggawa. Lah kok panjenengan badhe mentala nyumurupi dhateng pejahipun para kawula Ngastina? Kula nuwun sewu, sing dadi Ratu Ngastina menika sinten? Anak Prabu Duryudana. Lah inggih, menika pakaryanipun ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ing negara iki ning pundhaking ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan gawe tentrem, gawe ayeming para kawula. Kula nuwun sewu. Sampun dipun paringi sasmita Kurawa kedah ngupadi wonten pundi Gandhik Malela Watucani. Ning ewa semanten lah kok nalindranipun boten purun ngulir budi ngasah kadewasan. Ngupadi wonten pundi jenengipun Gandhik Malela menika kala wau. Kok dadak njaluk tulung wong kana-kana. Kula nuwun sewu. Apa Kurawane sarta Ratu Ngastina wis padha ora weruh mripate apa piye?
Apa mata batine wis padha wuta ing atase ming goleki gandhik malih watu cani kok dadak nyeroyo wong kono-kono. Nuwun sewu lho Bapak Penemban. Nuwun sewu kula namung munjuk atur. Menawi jengandika menika kula nuwun sewu menawa dados pujangganing Nalendra ing Ngastina, panjenenganipun menika dados pujangganing negari Ngastina. Pendak-pendak wonten ribet, pendak-pendak wonten perkawis namung nyuwun pambiyantunipun tiyang sanes. Lajeng ginanipun menapa panjenenganipun dipun dapuk pujangga negari Ngastina Penemban. Sontoloyo bleguduk manyar-manyar mrigantil buntute Yamaha bebek. Lah kok dadi kaya ngono kowe Sinuwun Darawati. Malah sampean lupute karo Begawan Durna. Oh, ora jumbuh, ora padha karo kondange. Ora jumbuh karo kawentaring Nata Darawati ing kondang titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang ngandhong kabagyan, dewa sing utang ngandhong katentreman. Ning nyatane sampean ora iso gawe tentrem, sampean ora iso gawe bungah. Wong liya sampean malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dununging Wisnu? Nek ngono Wisnu sing mapanane nang angganing Ratu Darawati menggara, ora ana nyatane. Nyatane sampean mentolo nyumurupi pati ning para kawula sanegara Ngastina. Oh, Wisnu apa kaya ngono kuwi negare itu? Praban suaramu wani ngias karo Kanjeng Prabu ngaring-ngilani dadaring Prabu Darawati jeleh nyawang jeglaring jagat eseming rembulan ayo aja ngunek-unekke sembahku Setyaki sing ora trima. Kowe ngapa kowe? Aku ora ana masalah karo kowe kok. Yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Prabu Darawati. Iki sesembahanku, aku Senopati Darawati. Yen nganti kowe wani nyamah asmane Prabu Darawati aku sing ora trima. Wah, bungke. Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani ngunek-unekke Durna bapakku, aja mungsuh Durna, mungsuhe aku, mungsuh sapa-sapa aku ora wedi. Wah, idak mutar. Mutar kowe ayo. Oh. Pinter Werkudara pancen wasis tenan. Kowe ngerti lho labuhaning wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mula nek aku dunaunake Setyaki kowe ora trima. Bagus kaya ngono kuwi, Ngger. Sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek nganti aku diajar karo Setyaki, nganti aku diwaneni karo Setyaki, kowe kudune ora trima. Mergo kabeh ilmu sing tak paringke kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir. Setyaki melu maring anu karo kowe, wani ngunek-unekke karo kowe, gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, Setyaki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labuhi sapa? Rabi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nama asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon, Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Darawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sangleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Oh. Saiki mengkari piye? Lho. Lah kok Sinuwun Prabu Darawati melu-melu perkara iki kepiye? Sing melu-melu menika sanes kula ning Werkudara, wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unekke kok. Panjenengan diunek-unekke Setyaki menika wis sampun satrepipun, wong sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unekke karo Ratu Darawati. Kula menika ala-ala ratu lho. Kula menika elek-elek Nalendra. Ora dicecamah jenenge sak penake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki ngrungono. Werkudara kaya ngrungokke. Gayeng iki. Wis jelas. Oh, gayeng nek carane kaya ngene iki. Werkudara mungsuh Kresna, aku diajar Setyaki. Kok tetep rasa terus ta aku? Wah, mbok ora weruh. Wani ngajar karo Durna bapakku, aku musuhe. Mula Sinuwun Darawati tak aturi supaya bloko wae.
Timbangane kok kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Dadi gegeran negara Ngamartaya. Kowe bloko gandhek Malila Watucani iki papane menyang endi? Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku nglakon ngamuk bungkul negara Ngamarta. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani jotos Durna bapakku. Wani wae. Wah, batik Werkudara. Ayo didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Setyaki ora mbok dunke, aku ora urusan perkara Prabayasa Suyasa, ora urusan perkara Prabayaksa. Arep iso mbangun ya sakarepmu, ora ya sakarepmu. Ayo didunke. Werkudara. Piye Setyaki? Lara ora? mboten. Ya wis. Wani jotos Durna bapakku. Wani wae. Wah, wangsulan. Werkudara iki ning kraton lho. Werkudara mbok ora cengkiling. Ayo lungguh. Ayo sing pernah ora pernah wis kono aturen dhewe negara Ngamarta aku tak mlebu kedaton. Kapok ora? Wah. Itenono. Setyaki, Wonten dawuh. sesuk meneh aja ngono ya. Iya. Ya dikapak-kapakno kowe iki salah. Wong nyatane aku ora utusan karo kowe takon jotos Durna kok tok jotos. Dasarmu apa? Mangkel sengit. Pendhita cangkeme merat-merot. Jotos wae modal. Lah nek nganti kowe jotos kaya ngono kowe iki luput. Wong durung ana apa-apa, durung ana dawuh saka aku kok wis tok jotos. Kowe salah. Kejaba nek aku wis dawuh karo kowe Setyaki Durna kuwi antemen tok antem ora apa-apa. Lah rak ngaten nyuwun pangestu. Pripun Kakang? Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta? Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Demate. Pripun? Kula wis omong apa ananing saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampis Prabu Darawati supaya nyuwun priksa wonten pundi durungipun gandhek Malila Watucani. Nggih. Ning sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu kula. Nata Darawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Darawati kula unek-unekke sing ngadu arep kali kula dudu Nata Darawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng mriku niku ana Sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga dewangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske golek unek-unekke karo sinuwun Darawati. Lah kok ora ngerti sangkan paraning bilai. Brus niku Sencaki jotos kula. Kula kontal nganti tekan jaban pendopo negara ing Ngamarta. Krekel. Ajeng tangi tubruk Sencaki diajar. Mboten sah nangis. Ora nangis piye lara. Ditanya wong kok ora nangis. Kurawa diketapke barengipun Setyaki tadi palang Setyaki dundurke kula pengin adu arep karo Nata Darawati aja kula nyuwun sune prisa teng pundi gandhek Malila Watucani. Oh nggih kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karuan iso menang pun pokoke diketapke Dipati. Nggih ngestoke dawuh Kakang Mremban.
dalan dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikani kaya untuk caca praktek kikir sopanya ilang rakanyo terus Setyaki Kartomarmo, aku ngerti yen kowe bakal milani karo Begawan Durnahayu. Kurawa aja maju ijen krubuta leganing atiku. Wah, kemewat ucapmu keparat. Aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe. Sing dadi nyatane kene markaning patimu gletho ndasmu mati selawase urip parep.
Gatotkaca Siwa Surtayu aja gawe geger negara Ngamarta. Kukut jagate negara Ngamarta mati. Wah. Biar. Wah. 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 Antarja. Wah, mati kowe. Wah, utuh. Ican kabeh, ayo maju. Wong gelut kok jireh. Kowe mau maju mempeng sing tak goleki sapa? Cencaki. Ketemune gendone. Mula aku melayu bae. Perang rasa milih-milih mungsuh. Weh, aku ya milih. Aku cocok. Kalau mungsuhku aku ya milih no. Maca aku muncul Antasena jelas kalah, yakin cumpah. Arep kalah nek wong wani maju perang iku kudu wani ndadaki perkara. Ayo kaya aku sing tekaning pati. Begawan Durna arep gawe geger negara Ngamarta, anak-anak Pandhawa sing ora trima Pakde. Bali ora? Nek aku bali, nek aku. Ning kula liyane ora bali, maca aku bali dhewe. Engko dikira olah kompak. Terus ya belang olah kitang delo-delo. Mungsuhe aku lawani. Terus sing tok karepke mungsuh sapa? Liyane kowe. Ya. Iki caya abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca karo Antasena aku yakin cuma nek kemluk Purkasa Dilolo Gatotkaca aku gak yakin. Wah. Lumangsaku kok mungsuhe abot-abot iki. Pak Dikersaripun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah. Piye? Kelemon. Aku lha pate aja nang karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean. Yo, wis aku wae rasa dadak golek sapa. Tibantangan jeblok silamu. Nyo, tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durmagati nggletak meguru karo kowe 20 taun. Wo aja combong. Aja umuk. Wong kibil ngapa? Wong libil, kibil. Wong kibil bakal kejungkil sing dadi nyatane pecah dadamu. Nyo. Wis jan. Sing seru iki wis celo. Ora krasa sing kudu menungso iki dapulmu. Umume diantem iki caula-ulane kowe gletak. Lah kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku. Kene aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Hah? Nek aku tok kon males tak antem pisan kowe mati mesti. Jajal po. Kiwa semaput. Wah, lekoco kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Mongko hukume wong ngantem kudune dibales. Nyo. Gage. Aku tok antem tekaning pati trima ora dadi Kulawa. Ayo. Ayo, aja racan dadak wige-wige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wes modal mbok ben, urip doyak-oyak utang kok. Modal ya ben.
Sing gedhe pangapuramu ya Pakde. Ah, sing gedhe pangapura tangapula. Aku mati dicual gak ke anakku Antasena anake Werkudara malemku tanpa pepindhan. Mula dadi wong ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durmagati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antasena iki cakahe wis edan wae ya. Lah ngandel ora. Diantem pisan gletak kok. Dur. Urip apa mati le? Urip. Gini iso wangsulan, setengah mati man. Oh. Urip ning setengah mati. Heeh. Mbok duripke meneh wis la ico. Waduh. Aduh. Waduh. Wah. Piye, maju apa? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sapa sing arep maju? Watak tidak. Citraksi. Nggih, Man. Maju po. Momong suwe. Antasena ana, Gatotkaca ana, Antarjana, Setyaki ana. Wedyan. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedhela maju le, nggo netepi kewajiban. Kuku ratris menggaman. Mo susu Suramrata, Jaya-Jayamrata imbang yen padha-padha. Nenek Kartomarma Surtayu Asatama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipapandang sebelah mata. Mang tonton man. Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirahe ora tak jangken teng ngarepe sampean. Trima kukut jejeg jagat kula. Iya ora ming omongan bayi lho, iki omongan wong tuwa lho. Lho, wong tuwa. Mamang tonton. Labrake kabeh. Dasar para nyata. Citraksi. Iya. Arep ngopo? Ngelabrak dapurmu. Kok kowe aja genggembelo sirahmu, gegleleng pacakmu ki iso ngalahke Kartomarma medha janji. Satama. Karo Durmagati totok kalahke. Neneng Citraksi iki senopati sesungguhnya. Arep ngopo? Tiban tangan jeblok siramu. Mati dereng kowe. Ayo. Aku Suramrata Jaya-Jayamrata imbang yen padha-padha. Anggape aku iso tok timblis hok. Nenek-nenek liyane mangsa bodho. Nenek-nenek aku aja tok gawe sesak kepenakmu de. Pakde Citraksi. Aku dudu pakdemu. Siwa. Siwa sapa? Siwa tentrem apa? Nglakon mati dening aku. Gimer siramu. Modar kowe. Suramata Jamrata imbang yen padha-padha. Iki Raden Arya Citraksi. Kudus.
Utawa Wangsareja. Antarja kok Wangsareja. Iya. Kowe termasuk mungsuhku. Edian mboten kinten menawi Pak Dicitraksi dalu menika ngedap-edapi Pancen. Sak ora-orane aku wis meguru nang ngene Mak Irot. Mula titit natah mendat jiji nara menter. Kowe arep nyoba tangane Citraksi. Mula tibano Mati dening aku. Otare. Iki Pandhawa ya dudu, anak-anak Pandhawa ya dudu. Kowe sapa? Lah kok dadi kowe maju perang? Apa kowe kepengen tak sisirnake? Padha karo Gosek ta. Wong maju perang kok sliliden. Dan. Hah? Malah guyu. Piye, Jitri? Sampeyan weruh tandang kula. Heeh. Sesentyaki kula tantang dheweke pucet kula jotos. Kuku kula jambak, kula tendang. Kula joget sampeyan weruh. Weruh. Aku ya gumun kowe saploke nane Mak Erot kok glelengmu ora jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi babar niku Gatotkaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Pakde kula aturi mundur dengkulmu melocot. Yes. Gatotkaca kula tonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Heeh. Anake Werkudara sik mbarep niku sapa jenenge? Antarja. Nah, Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le? Melu antem dasmu, Des. Cacan rambutnya tendang jil kontal. Saka kadohan Antasena niku weruh kula mlayu man. Oh, kuku kula ya. Lah iya. Ilang Antasena kono wong wedok lemu banget. Mendelik matane. Kowe sapa kowe? Kowe dudu Kurawa, kowe dudu Pandhawa, kowe dudu anak-anak Pandhawa. Lah kok kowe maju perang? Kuku kula rung ngomong wis didupak dada kula. Cies. Wonten rai kula cies candak bangkaan kula banting kene ngebuk. Bruk. Tele-telete kula. Tele-tele. Ora kebablasen sak huruf. Tele-telete. Dene rasa. Tele-tele man. Barang kula awak kula diangkat set. Terus ngerti-ngerti mak slep. Kula setengah mati niku. Heeh. Setengah semaput ning cangkem kula isih iso ngrasake. Kula ngoten kaya enak. Terus kula mempeng baman nun. Bareng entek kula ditendang. Dia rekane arep sijine. Nek riko omong, "Hes. Iki dienggo sengkuni." Ngoten niku. Iki ra omong kosong lho iki. Tenan. Saestu. Mang bukteke. Nek nganti ngabus tak kepruk watu sirahmu. Ki mumpung aku haus lho iki. Mang bukteke menawa mboten mang tembung dhewe. Asli muni ngoten niku mbok kula yang arang apa sih mbok sumpah. Ajeng kula sijine ajeng kula cekel niku ditamplek tangan kula. Iki nggo sengkuni ngono. Tenan sampean dingengi man.
Iya. Dangane mulih neng Plaza Jenar. Mbok ya gliyak-gliyak. Ngowo. Blirak-blirik mripate. Ngopo? Arep genahke. Genahke apa? Isin aku. Jarene lho. Jarene apa? Jarene iki sing siji nggo aku. Sing siji aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grayek kethok gulungmu. Maju tendang mutar. Ora masalah tendang. Kuwi sidongku aku apa ora? Nek ora aku tak mulai. Setan ratataran. Tuwekan. Ora golek dalan becik, ora golek dalan sesa penae dhewe. Seger man, seger ndasmu. Oh, cebleng ya ora. Ngapusi wong gerang Kakang Penemban Durna pripun? Panos maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Oh, Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Begawan Durna. Kowe gawe cintrangane Begawan Durna. Sagedakan iki kowe iso nambani Kyai Cundha Manik aku meguru karo kowe Setyaki Barat. Apa lek? Nglajar kula nggih. Kok mlayu ngopo? Durna culika. Culikane Ngasta Kyai Cundha Manik. Monggo menika pusaka digdaya, menika pusaka ngedap-edapi. Terus kula ajri. ngene wae. Aku tak takon karo kowe jujur ya, Lek. Jane sing tok ajab ki ngopo to? Jane nek ora sah nganggo ngajar Durna ki jane ora apa-apa. Ning kula menika gedeng, nggih. Kula menika ndek pekareman nek ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sakmenika mbeto Kyai Cundha Manik. Dereng marem menawi dereng jiotosi raine Begawan Durna. ngene wae. Cundha Manik kae engko tak rebute, aku tak mlebu njero bumi. Ngono nek Durna Isra nggawa Cundha Manik ajaran sakpole ning kula ajri. wedine Menawi dipun rencangi ingkang Rama. Bapak Werkudara apa? Nggih. Mengko digawe srana bapak menjeleh le nglabuhi Durna. Carane Pokoke manut aku. oh nggih ngestaken dawuh. Kowe ngadeg nang kene aku tak ambes bumi nek durung tekani aku tak nang burine Begawan Durna, Cundha Manik tak jupuke kolonen. Oh nggih. Estu lho nggih. Tenan rasa kuwatir.
kowe digdaya sekti kalintang jayaning meran. Ngaku kowe piye tanding bapa teng yuda niku ora bakal menang karo Begawan Durna. Apa kira-kira kuat nadai Kyai Cundamanik? Oh, Sencaki aja gembira sirahmu gleleng pacakmu kowe Setyaki. Kyai Cundamanik iki tamake gunung jugruk segara asat. Nemen ku andamu wis bakal tekaning pati. Ora bakal aku mundur jangka. Loh, kowe wani nadai Kyai Cundamanik? Sing tawedeni apamu? Babuk. Lakon cocok Kyai Cundamanik ora tinjung akhirat. Aja tundang Begawan Durna. Iki mereka nanti Antasena sing nyala. Kowe terlambat kowe Werkudara. Wah. Setyaki tak dugang modar. Glundung. Glundung kok isih lara aku Werkudara. Kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen. Kowe dikapake. Werna-werna. Dijotos, ditendang, dibentang. Banting. Digeprok-geproke awakku. Aduh lara tenan Werkudara. Wah, iya. Iya piye? Wong lara kok iya. Minggiro Setyaki tak oyahe. Wani tak sio karo guruku. Wah, Setyaki tak banting modar. Banting. Setyaki dibanting. Doyak. Apa kowe lila? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu Begawan Durna diajar sak penake dhewe? Durna iki prita monyor-monyor kondang kalau kengrat jagangan iki berbeken marang komandange Begawan Durna. Lah kok dadi mendika Suwiyawiya karo Setyaki. Doyak, Setyaki doyak, pateni. Wah, bungke. Karo Durna kuwi wis menangan Setyaki, ha. Wis dadi wong dokjeng, ha. Oh, kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Candak karo Werkudara sabetke. Berbatan sumyur kuwandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Ah. Aja mbok anggap aku wong loro saudara telu saurupan. Nadan Werkudara kuwi wong Pandhawa ning dheweke tresna karo aku mergo Werkudara ki nganggep aku ki bapa gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati, Durna ora ana nyembakar wani tumandang utawa njotosi karo Begawan Durna. Tentrem uripku nir ing sambikala, cinaketna kanugrahaning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Mesti arep jotosi aku ta kowe. Ala. Ketara akikmu tok walik kabeh. Jotosi iki mengkari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani Mak Cilik Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Setyaki nglabrak aku. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara, Setyaki pateni. Setyaki doyak karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek Mak Cilik Setyaki mati aku ora trima. Nek ora trima terus? Aku njotosi wong sing dadi tok sumbering perkara nganti dadi jalaran Mak Cilik Setyaki tekaning pati. Maklutsu.
Maksud lu aku? Sampeyan ki pendhita. Kok dadi sampeyan ora golek dalan sing padhang ning malah sampeyan bujuki bapak supaya njotosi Mak Cilik Setyaki gedene matine Mak Cilik Setyaki. Nek nganti bapak matine Mak Cilik Setyaki Siwa Ndwarawati ora trima kingko kriwikan dadi grojokan geguyun dadi tangisan. Kabeh mau sumbere saka sapa? Antasena ora maju-maju. Wegah Antasena ora maju-maju. Aku takon karo kowe sumbere sapa? Antasena. Sumbere sapa? Malah nangis. Werkudara! Help me! Help me! Werkudara! Sesuk menaki kulino belajar bahasa Inggris. Lah ngopo? Aku wis bengok Werkudara. Help me. Kuwi artinya Werkudara, tolonglah aku. Kowe ora paham. Aku ngerti ku wong ming ngoyak Setyaki kok kon nganggo helm. Help me. Tolong aku. Aduh. Aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris to Werkudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anakmu lanang ngajar aku Werkudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara. Gawe bombong atine Bengawan Durna. Apa ora kowe? Werkudara ki aja kok mateni Setyaki. Werkudara ki mateni anake dhewe weteng mentala, mergo anake dhewe wani mulasara karo mbahne. Mati kowe Antasena. Mati kowe genah mati. Ora bakal iso urip, kowe mesti bakal tekaning mati. Mati kowe Antasena. Mesti kowe bakal tekaning mati. Ayo sambata kowe legane atiku. Antasena mati, Setyaki mati. Nek perlu Gatotkaca Antarja tak gawe pateni karo Werkudara. Guyu kok ora leren. Ngancing telake. Setyaki. Yo. Aku tak takon karo kowe. Takono waton rangel-angel. Engko ndak bijine elek. Sing ngakon Kakang Mas Werkudara ngoyak aku sapa? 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 Ora ngaku tak kepruk raimu. Setyaki wegah aku nang nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing apik wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki. Tangane kok gegem barang kuwi ya. Werkudara. Matane
Jaluk ngapura. Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Jaluk ngapura. Ora apa-apa. Wong kaya disetum gegerku. Wah, iya. Terus piye? Sencaki saka kono ngantemi aku. Terus piye-piye? Aku nek to tinggal nang kene kowe ngoyak Setyaki, Antasena teko Bancan. Aku ngoyak Antasena, Sencaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe naik dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye? Aku digendong Werkudara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, ayo. Ini tak gendong. Wis, Dak. Mergane ora tak gendong aku engko kaya ngono kuwi aku gah. Ning ati diajar kowe mlayu dono aku diajar Sencaki. Kowe mlayu mlono aku diajar Antasena. Aku ameng tinggal bulan-bulanan aku. Aku bakal njaluk karo kowe aku slametno Werkudara. Iki kok ora tekan-tekan to Werkudara. Kok mlorot wae to. Lunyo aku kemringet. Dilap sik. Aku nggo wanduk cilik Werkudara. Gegermu ya manyen ya. Kelunyunan Werkudara. Es. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan. Wah, Antasena. Mati dening aku wani karo mbahmu. Pateni Antasena pateni. Jaluk ngapura. Cengengesan. Lendange ora bakoh. Ora ngoso to. Mulane nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung nang kalen ora ana banyune. Aku tiba kok mak telepek ngono. Wah, Wis gak doyak. yo. Tak oyahe. Setyaki dhisik apa entuk dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh kok. Setyaki tak oyahe. Oh ya saya. Antasena, Werkudara, wis omongi Antasena kok kaya kowe. Antarja melu-melu Werkudara. Telat. Gatot kaca. Setyaki. Antasena Werkudara. Antarja Werkudara. Antasena Werkudara. Setyaki Werkudara. Marai kesel. Antasena Setyaki Gatotkaca. Modar luweh. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Banting bet modar luweh. Keseron ora bapak mau ling banting nek mati tenan. Oh.
isih urip Mas isih kok ngerti wong urip karo mati ki anggere diababi raine dhek mesti bales ngababi rasah Kang wis satriya tenanan kene kaya aku guyon ra apa-apa lho Gondhong blekudung swaluke basa marante samarante. Pripun Kakang Dono? Mundur sih, pancen mundur sih, mundur sih. Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang bisikan magulingan 5 Pancabayu Candra Satur Bantus ya Gus ana satya bagus ora jamak mlaku jen tengeng as mandeg den mandeg-mandeg aja mati tanpa ran sapa jenengmu ngendi pirang kamu ngaku jenengmu sapa Truk kok dengaren iki keluwihan pemain apa lah ngopo wong biasane iki ora tau nganggo kaya ngene kok iki wis kebacut dandane nek ora metu mesakake ya ora apa-apa sedila-sedila wong jenenge Buta Cakil ketemu Ndara Janaka ki filosofine iki dhuwur. Waduh. Ha iya. Kowe batur-batur ora padha cerewet. Sapa den ngaku? Kowe dhisik ngaku Pracika ngendi dedongko. Wah, masa sosor basane sing parat. Naten kebutuhan itu padha aku ing papan ning tengah ngalas kene aku Degya Kala salukat katut barat. Degya Kala salukat katut barat ya. Pangareping para wadyabala buta ning tengah ngalas. Aku ngirit para wadyabala kadang-kadang kabeh ngupaya panganten. Mula ora usah dadak sangga runggi sawijining panakawan kuwi menen ora aku tak urip kula mangsa dening kanca-kancaku kabeh. Aja nganti kowe nadha kula mangsa panakawanku yen kowe luwe Maragagi Janaka panganen. Aranmu Raden Janaka dasar para nyata. Tindak menyang Titen ngetutake jumangkeng suku krentek ing ati ora wajut kudu bali. Ora ana dawar-dawar tondo balikake wong lumaku ndas buta kang regawan janur kuning ndak sampar ndak sandung remong gubet suku tak pagas turiko ane rajang parisane buta apamu kang tak wedeni kacing di dhuwur kurang gedhe ku mula mega kurang duran canco aldoko legane atiku aji japa mantra ora ana jamak umring satur meguru bathanging buta arta walika dasar yaksa para sangka babar apa bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lerken sanging risang mawe gandrung ing kekejero mana bancal kopat capito tak angin keracan ndak saut tatape kemudo gogrok wanamu den
Karepe kok rembung ae. Wong minggu ngisi wektu sedhela kok. Ya arep perang terus ora. Mati. Sampurna dening ayo tunggale endi sampurnake. Aduh. Terus. Ayo Gong, yo.
Dak wektune entek. Heeh. Wah, ana buta patene ya. Ya. Aku sing buang. Hut. Ayo, Kong. Yo. Ya, buang batang buta. Terus. Ya. Pokoke anggere nang buta kepruk mati langsung tok buang lho kok ndak badange ngambon-amboni. Heeh. Waduh. Ayo, Le. Siap. Wes, pokoke. Tindake terus. Ya. Buang gong. Oke. Manane. Wah, Truk. Kliwatan. Kliwatan piye? Iki ora entuk patene. Aku ora tegel, Gong. Awak poting plenthung kaya ngono kuwi kok penyakiten. Wah, galak iki. Galak wae tak yang ilmunya. Anakmu ilang ora? Nah, ini apa? Iki lho irunge padha. Ki anakmu iki. Bapak. Bapakmu iku lek nyandang mangan ora melu-melu nane. Bapak. Wis kono dinikmati. Bapak. Nangis. Lela. Nak gendong nyak bangun anake mbak ilunge nyok nguak manen nulun karo bapak ilunge nyok padha karo bapak nulun karo bapak ngompol bapak ini ganti popoke anake diganti ndak manyuk angin nenek mas lho nyarine cah nyilik kok wis rumput nyilik nang golek melarat kowe termasuk kelebung kancane nak nyaro ayo ambil nak patine kancaku tak antil dasmu lho Gang ora nuthuk sirahe kakane ora sorry arang peteng jar wong buta yang ngene kok dingurip ora Truk golek Yadi hah golek sapa golek Yadi Kapan jalan cakap dalam masalah aku coba letak ke jalan agak jalan ini geleleng saiki wis mukti kagak jalan ini wis panik nganggo mobil barang wis lagi kagak boleh gini cuma bojone tukang paes kaya mengusung-usung ta kowe mengan gak bakal aja ketewe ini saiki kuthuk kowe bar konangan ala terus ndak ada mati-mati iso hendoe kayak ketewe gede Kang, ora apa-apa Le. Goleki kelemane. Nek sirahe ketoke atos ki wong ndase mengkilap kaya ngono. Biar
Sirah dhuwur ora apa-apa ya sirah ngisor. Edian Petruk iki. Meng dingangah ponggene. Merena semobang wangarono kadinetraning uga rapuh sadaning kokila ring kanikara saketer om kene donga engkong lir puwa sing pene panca pepetoking ayam ana mrak mangwuking bagagan Mastunomo sidam karing bawuna langgeng Kakang Narada punapi iki menika sowanipun Arjuna adamel kaget rasa manahipun ingkang rayipun Manikmaya saha damel gara-garaning kayiwangan Kakang Narada menapa wigatosipun dene panengah sowan wonten ing kayiwangan. Nah, kanggo mriki kula aturane ambil nimbali
Menapa wigatosipun dene Janaka sowan ngabiyantu kersa Paduka Adi Pramesti? Kakang Rada lenggah ingkang langkung sekeca. Inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten paring dawuh pukulun. Padha kanthi Raja Sakrapta kita tansah naringaning kawidadan niring sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunju. Ya Janaka lun tampa karya bombong tiasulun ora liwat. Pangestu lun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantura ning ngarsa ulun. Mula diake matur ingkang tetela Arjuna pukulun. Wale-wale menapa? Sawanipun ingkang wayahipun Arjuna dinuta dening Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa. Ing ngrikenggan sak mangke pedhut badhe inggih menika ambangun bangsal Prabasuyasa inggih Prabayaksa. Tilaranipun sawarga utawi tilaranipun Alindring Amarta duing nguni Prabu Jim Yudhistira. Jumbo kan ngendikanipun Sinuwun Prabu Puntadewa syarat sroning kedah linampahan boten sanes kejawi namung kedah wontenipun gandhik malila watu cani miwah gilingan emas ingkang sak mangke mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya. Mugi keparenga suka lilaning penggalih paduka pukulun Sang Hyang Jagat Girinata amaringana ngampil wujuding gandhik malila watu cani miwah gilingan emas pukulun menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang wayahipun Arjuna suwan ngabiyantur riwang adi pukulun Manikmaya pukulun. Alugan laku ning lekas lho kita linuting kidung kadung kadereng ngomong memangun mana rahayu-hayu ana tanah golong ing Arjuna teka kumawani nyuwun ngampil kagunganing kadewatan karan gandhik malila watu cani sarta maring ngatasé titah swantah teka wani nyuwun ngampil. Mareka den prayitna semuriris eko balik titiyane Kakang Ismaya. Ya mboten nginten bilih andika Kakang ngandumbani sowanipun Arjuna wonten ing Kayiwangan. Guru ora kok jeneng aku kuwi bakal ngetokke lelabuhane ndaraku Janaka ora. Ning kowe kudune ngerti adikku Manikmaya kudune prisa. Pirang-pirang lelakon, pirang-pirang kedadian ana ing Kayiwangan ndaraku Janaka wiwit biyen isih nom kekasih Raden Permadi nganti seprene iki tansah mbantu, tansah tetulung, tansah gawe pepadhang Kayiwangan. Lah kok dadi ora metung karo kabecikaning titah. Kowe ora metung sarta ora kelingan karo apa ingkang wis ditindakake dening ndaraku Janaka. Lah wong ngatasé ming nyuwun ngampil gandhik malila watu cani karo gilingan emas. Mongko tembunge wong ngampil kuwi njilih. Sing jeneng nyilih iki mesti bakal dikondurake kalawan ingkang kawogan. Mengko nek wis rampung apa yang dadi keperluaning para Pandhawa? Aku sing dadi tanggungan. Nek nganti ora bali ning kayangane kowe nucuwa karo Semar Badranaya, Guru. Kakang Ismaya mekaten. Iya. Menawi tetela mekaten Kakang Semar sedaya kalepatan kula nyuwun mangapunten. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Baliya marang negara Ngamarta. Sarana cipta gandhik malila watu cani sartane gilingan emas bakal ulun tedhakake ning negara Ngamarta. Matur sembah sewu nuwun tanpa pindhan bungkul.
menawi mboten nginten menawi sawanipun Arjuna dipun ombyong dening Kakang Ismaya. Mula kedah ngatos-atos. Janaka niku mboten ate pisah kaliyan Kakang Semar. Inggih. Menawi kula mekaten leres tembungipun Kyai Semar. Tembungipun Janaka ingkang munjo atur ngersanipun ingkang rayi mawi tembung ngampil. Ateges sak mangke bari kakunduraken wonten ing kayangan. Mestinipun mekaten. Kakang Rada kula aturi ngawat-awati lampahing gandhik malila sarta gilingan mas. Nggih, wis tak akan dawuh. Wis mandhap saking lengkeh ngarga Himalaya Sang Arjuna kadharaken sanggrepan puna kawan catur wis kasembadan nyuwun ngambil gandhik malila watusan miwah gilingan mas saking Kayiwangan Suralaya kocap ing wonten lengkeh ngarga Himalaya wonten ing Kedung Tuntung nenggih sinten ingkang lenggah madaning Kedung Tuntung ing Mbau Reksa telengking kedung wujuding boyo ingkang ulusipun petak parandene citrane tanpa beda kaya dene menungsa inggih Sang Sayong Sari. Manggahangkro sesumbar lindhu bumi gunjing gumaludhuk guntur kertup weladal lha kok dadi lakon ingkang aneh-aneh ing atase aku kuwi ingkang Mbau Reksa Kedung Tuntung papanku ning dasaring kedung lha kok iki ana menungsa ngambah telenging banyu tanpa beda ning dedharatan sapa nyuwun pangapunten menawi paduka Sang Sayong Sari dangu kalian kula menika satru ing jangkar bumi kula ingkang namipun Antarja Raden Antarja kasinggihan mekaten sebabe apa dene prapta ning Kedung Tuntung Sang Sayong Sari wanter sabdanipun punden kula Prabu Sri Darma Kusuma bilih didekelanggan sak mangke piyambakipun badhe ambangun Praba Suyasa inggih Praba Yeksa wujudipun bangsal tiraranipun sawarga utawi Jim Yudhistira samangke nampi sasmita bilih kedah winangun saengga sakmangke langkung prayogi tuwin langkung sae tinimbang ing sampun lampah namung mugi andadosna ing kawuningan bilih sakmangke sedaya menika mboten badhe kelempan menawi mboten saking pambiyantunipun Sang Sayong Sari lho apa ingkang kudu tak tindakake paduka ingkang reksa wedi malila ing mapan wonten dasaring Kedung Tuntung menawi kepareng sakmangke kula badhe nyuwun boten kitang sekedhik dados syarat sarana anggenipun para Pandhawa mbangun bangsal Praba Suyasa jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Raden Antarja wonten timbalan ing Adau puluhan taun nganti mangabad-abad nggonku lengguh ana ing Kedung Tuntung ngreksa wedi malila ing mapan ana ing dasaring Kedung Tuntung ora ana menungsa siji wae ingkang wani nyuwun luwih-luwih ngambil wujuding Kedung Tuntung wedi malila ing mapan ana ing dasaring Kedung Tuntung kene lha kok dadi kowe wani bakal nyuwun wujuding wedi malila ndak paringake wedi malila boyongan marang negara Ngamarta tlikungen Sayong Sari kene marganing pati muparat
waring uden tandanging Sang Sayung Sari mengsah Sang Antarja giniget janggane dadya duka yayasinipe ical pasuryaning kamanungsan kaya wujud naga pasuryaning Sang Antarja ayo hamu teganing ati Waduh Raden. Wah, dalah kok semanten kekiyatanipun Raden Antarja. Ora mbok wenehake di malih ing mapan Kedung Tuntung. Kalau tak lebur leganing atiku wujuding Kedung Tuntung ora duwe papan kowe Sayung Sari. Waduh sampun Raden sampun. Sampun kados mangkaten monggo ora trimedet wedi malela. Kula caosaken lan Sinun Prabu Darma Kusuma Raden. Kandya bala Pandhawa yok gumulung mangung siring sata Kurawa. Yayi sangyaning para kadang sampun kepareng sowan Koko Prabu kula badhe andangu dhateng kadang kula Werkudara Arjuna tuwin anak kula Antarja menika langkung kasinggihan Dimas Werkudara. Nggih. Piye nggone siadi ngupaya kayu jati pelet deket sembur sowan kelawan kadangira ya kuwi Kakang Gajah Setu Banda. Handuk pamujimu wis tak papanake ana ing alun-alun. Nadyan gedene ora umum wujuding wit utawa reksa. Nanging awit pamujimu saha pangestune barep kakangku kabeh wis tak boyong. Syukur Yayi ento kaya mengkono. Janaka piye kabari nggonmu ndak utus sowan marang Kayiwangan Gandhik Malila Watu Cani miwah gilingan emas samangke badhe dipun aturaken wonten negari Ngamarta dening Iwang Pikulun Jagat Girinata mengkono Dimas Koko Prabu kasinggihan Antarja kepiye munggo wujuding wedi malila ing mapan ning Kedung Tuntung. Nggih Wa Prabu nadyan kedah sarana kula ngawonaken krijanipun ingkang tenggo Kedung Tuntung nggih menika wujudipun perjineman Sayung Sari nanging saged kula boyong wonten negari Ngamarta. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sakmangke badhe kasembadan Pandhawa mangun bangsal Praba Suyasa. Koko Prabu boten saking Raka Indrawati namung krana menika pambudidayanipun para kadang sedayanipun tuwin putra Maduka pun Antarja. Koko Prabu ngemekaten kula nedya miwiti ambangun bangsal Praba Suyasa inggih bangsal Praba Yeksa menika langkung prayogi nanging luwih prayogi menawi ngamerta katingal tentrem langkung rumiyin. Werkudara nggih sorak-sorak ngarepan kaya ana apa singkirna Yai? Yo
Prajurit Gandil butute kisa. Bodhe pate pripun menika mangke menawi wangsul wonten negari Ngastina bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Dene kula mboten saged boyong gandhik malila Waducani. Dipun rebut sarana perang. Perang meneh. Wangsul perang tentu kalah. Panjenengan kedah ngetok kadidayan. Oh iya Werkudara. Aku sing teko Werkudara. Bapakku, kowe mau banting aku to? Wah, mau saiki. Aja ngrembug perkara mau. Ayo, gandhek walila Waducani tak jaluk. Dinggo srana nyirep kebluk ing mamun ing Raja Ngastina. Ora mbok wenehake tak amuk tenan anakku Pandhawa. Guntur menyang Sukalima. Arsa madangi jagat tumungup-ungup paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya pun rampit pun komplit. Kayu jati pelet deket sembur wedi malila gandhik Waducani gilingan mas pun sumadya teng negara Ngamarta. Ngestu padha kalawan sing peparing Prabu Yudhistira Jim ingkang sami lenggah wonten negari Indraprastha nalika semanten sampun ngantos gela penggalipun monggo. Sing ditinggal ya ora gelo, sing ditinggali ya iso ngrumat menika langkung prayogi. Yo Semar. Purnaning gat. Sura Sudira Jane ingkang ratsuwa brasa tapi kula Darmastuti rahayu sami makarya, rahayu samya pinanggih. Mugi-mugi sedaya pikantuk ridhanipun sing gawe urip nggih Ndara.